Iki kapan ninggake boy. Kowe kene lek tak sangoni kowe mulu ya. Ya aja sia-sia ta. Nduk madu. Iki saka seneng-senengku nyok sing saweran 100.000 rupiah aku nduk madu. Banyu yo iki. Baik Kasuranti. Iki saking seneng-senengku beneran wis joget napa anu Bendra Kulon enten saweran 100.000. Alhamdulillah. Yo, Bayu